Yang serak-serak bahasa. Nganggo ya apa langsung? Aku bacanya. Oke. Aku. Kok macet apa sih? Lah kok macet HP-ku? Aku ora nyapa. Bebel. Mas kenapa ya? Wes. Ah, lobet. Ini. Baterai enteng apa? Saya ganti. Yuk, langsung aja. Lingo aku ora nyangka bakal ngene akhire dadi mlaku dhewe mergo tresno ora iso dipasakno ati ikhlas lan Amen.